Ikan ikan patine yo besar-besar yo. Besar-besar ikan patine. Tapi itu pasnya cukup. Iki ning parit iki, dalem ning parit. Ikan patin besar-besar, Lis. Iku sampai rono. Sampai rono yo. Nang soringin kono ya penak. Sing golek pohon sing besar. Yes, dibeber. Nanti buka sekone. Niki nang nggone dhuwur, dadi pemandangane luas, iso ndelok sembarang. Apa? Pohonnya kayak gambar apa nak? Iki dhuwur iki, pitik iki gambar apa? Ya? Pesawat. Oh, gambar pesawat. Nak singkai, sebesar kae. Ya. Sebesar kae lho, sing pohon sebesar. Ae lho. Hah? Gambar apa? Gambar oma. Gambar oma. Naiki. Kayak apa? Kayak apa? Kayak tangga-tangga. Oh. Oh, pinter. Meja-meja ya. Iki jenenge pohon serut. Pohon serut. Serut. Pohon. Enggak ono semute kayak tangga atau kayak meja ya. Iya. Pintar. Oh, kayak teng kono akeh wong rekreasi. Kono. Arek TK-TK kayak ya. Ini semute. Oh iya. Kak, sekone. Apa lauk? Apa lauk e? Oh, sego goreng. Kari wasin. Ah, sik. Mam. Oh, sik penuh mulute. Nang, iku lho. Enak. Mantap. Olahraga ta? Olahraga lari-lari. Ayo bali, aja ado-ado. Mamsek. Ayo kok muter ae. Di kono ono kebun binatange. Tapi enggak boleh direkam. Enggak boleh difoto, enggak boleh direkam. Ono ular, ono monyet, ono burung kakak tua, ono burung gagak, ono apa ae nek kono hewane ono apa ae? Enak sembarang. Ada buaya. Buaya di kono. Oh, neng kono. Terus paling kono kidangnya nang di kidangnya. Kidang. Oh, rusa. Enak. Rusa laki-laki nek perempuan. Oh, rusa laki-laki ambek perempuan. Oke. Dis, enak manuk emprit. Maem, neng dhuwur. Kurung. Lapar paling manuk emprite ya. Hah? Iya. Lu suarane? Iya. Iya. Hah? Tujuh. Ya.
nang di nang rono tak delok ambek ayah kok kene. Aja ado-ado muter ning kono ae. Ari. Manuke nang dhuwur, wis arek paling. Kene suarane nak. Hirup napas yang panjang, banyak oksigen. Banyak oksigen. Awas, sama aku yo, alon-alon. Iki dulu ikannya ikan. Iki, ikan. Oh, kuiku, sendirak. Awas licin. Ikan ini, ikan patine, yo, besar besar yo. Besar besar ikan patine. Tapi itu pasnya nggak cukup. Ikan yang parit iki, telen yang parit. Ikan patin besar besar lis. Aku sampai rono. Sampai rono yo. Ya apa aku ya, aku apa? Umpoi kan opoi kuna merah itu. Besar besar kan patinnya. Ini kau ini apa siapa itu? Kak ngerti ya ya. Apa? Besar besar ya lapar paling. Cuma cuma. Kayak pembatas ben gak ucol nak. Iya. Anak sing mati satu kaya ning kono. Iku ikan kecil iki. Besar-besar ikan pati ini. Medek. Ayo, masuk lek. Wes. Es beduk, wae balik, anas. Apa iki? Oh, iki senenganmu iki. Jeneng akuarium. Lah apa jenenge? Apa yo lali aku. Jeneng akuarium biru ditokne kayak kene iki berarti. Yo wis besar. Ikan iki mah. Iki ikan. Ikan apa jenenge? Ikan apa yo? Eh, seneng akuarium ana sing cilik, anak-anake cilik asine iki. Neng kono mau no, neng kono mau no, iwak koi didol ya neng kono. Iku yang hitam, iku mari gelut iki paling. Tuku iwak koi enak neng kene. Iku hitam iki jenisnya. Bedo dewe. Paling sing lanang ngono kok. Bedo dewe. Paling ada sing hitam. Hitam iku. Ini hmm. Setahun dua ikan patin san, yo. Tak wis goreng. Ayo, masale. Telok ikan sing sebelah kene. Ikan apa ini? Oh, iki ikan tombro. Iki wak tombro iki. Iki kecil. Gedhi wak tombrone. Iki ikan nila iki. Ikan nila sepanjang kono. Besar sekali, Nak. Wow, banyak sekali ya ikannya. Hmm? Pengen duwe koyo ngene? Sok empen tak duwe rezeki. Mangsul yuk, duk. Gak kelihatan. Hmm. Gak tombro.